Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina babalana Muhammadin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Winates sedunging karahayun rinengga panis luhuring pambuti mewah harum ing tias. Satu hubah dari kau teman terpus pita terwari bukia yang gerak kedua hakir kita sami kekatengin. Dun berpapundin, perobini sepuh sesepuh yang hagung habas tupi doba tanpa poyang di kau teman yang satu hudat minundi soho pina petin. Albukaram poro alim, poro ulama, poro kiai ingkang rita dalu tangsa hanggung haga gulang wahyu ning ilahi robbi. Ugi dumateng para tamu kagung sumawa putri inggih para yagung trah ingkang mahambet bobeti darmo ingkang satuhu pantes sinudarsono para trahing sutrisno budaya tiluhung ingkang agung pemardi mardawaning budaya tulus sumrambah dumateng para sanagan dan mitropi tepangan ingkang pantes tampi pakurmaten kadeng kadeng werdo mudo tumaruno Tuhan dayaning sinudarsono. Datan kalau puting nolos seniman seperti jangkep ingkang riten dalutan sehadudahan duduk ngerbagakan kabudayaan Jawi ingkang sonyoto iti luhung ingkang tansah kulo tresnani purwo widodo rayu ning atur kanting ngenepakan raos ngedekakan ponco dirudu sagung poro tamu semoga din tansah kulo daerah kemanang kubujo mewah puji syukur kunjuk wotan yang resot dalem gusti ingkang moho kuwaos ingki hawit saking lumpun turing barokah soho rahmat. Sata bahaba berdoyo pangari bawing yang tempat duduk batang puruk lo dasih kacih no watering salam petinggal agar berikupan jenikat telasan gulung taksi tibun kebarang akin kembal manunggal kendi karaharjan kamul yang sarto kebagas warasat amin Allahumma amin sinurung saking sedaning kayun geduka saking pertuli panah mewah biduko saking sedaning nolong awit kula kebarang cuman toko watering dalemipun pepundin kula bobo Puryati sekelan ibu kotim ikapel gawetening dusun bulak di sandadapan RT 00 kali RW 00 kali wopongkon kendal lalak dan ngawi ramah ika pokok jurupan itu laksono ikang sampun ngerawahaken campur sari ringkes java musik wonten ika waldangan son pedikong kebareng derek nampirawi pun para tamu kagung sumawara putri ing pangajap ugi suka pari suka wonten ika waldangan son pedikong tansah kalis urubi todata manggih pambengan sakoro-koro amin Allahumma amin. Kadi haberwa kadi lekas bekasing setiu kadi beriko badiga beriko lampeng pagelaran campur sari ringkes java musik duun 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 kalau duun sepeda balik kan dikatakan wilu jang rawuh kata dupatan sagung para tamu sedaya pun segeca kena gini pelelenggahan sirapi anggerapi pasuka tanda daharan ikan sambut katurakan lumantar poro kadang kadang sinomen wadah kabel dagang satu riko kulasa kadang java musik ugi makaryo sesaringan kalian java audio profesional ugi tansah tipun abadikan kalian di VS multimedia video syuting ugi tansah sinar tan caca pun wonten catur hanggo surawati keswarawati gak dari atur libur kata dupatan sagung para tamu sedaya pun hadap pusat dari pun kulot apakah ke setugal bapak sawiji kang sisi kidul piambak nimas ayu umi
kalat singaket ingkang angka kalih lagi seragami podo ijo Nimas Ayu Ika kalat singaket ingkang angka tiga Nimas Ayu Ratna niki sing tiga cucu-cucu nyapa Nimas Ayu Uli moga kebareng jebeneng hak katreken salam pembuka katedhuwang sagung para tamu sedayanipun kadika treken wilujeng rawuh sekeca akan anggini bela lenggahan sinambi hang laras kebiaring campur sari Java Musik. Oh,
kek ya. Kopi long, Mas Arjun ini senengane kopi. Iki nek Mas Deni mbok senengane apa sik kaya mbiyen, Bro. Oh, aku dhewe. Aku. Nggih. Wis jan tenang, heeh. Alhamdulillah. Menika tamune luar biasa Petri Kawedangan sedherek menika. Kathah sanget ingkang paring berkah pangestu. Nggih. Monggo dilanjut. Lho, ayo, ayo, ayo. Ngene iki yo gak penak lho Mas. Hei, anu kenyanyi Deni. Sopo wong sing ora kena. Yo oh, agak dong ndang. Yo ora teko malah lunga. Yo piye? De Umi. Ora teko? Ora teko. Pinggir apa sing ngeri dhewe? Yo gara-gara awakmu digondol wong liya, disati wong liya maksudku. Alah. Kerungkungnya apa lah mas? Mangga. Bolak balik mandek ya toh mas? Jane-jane. Ya harap ngesro nak ini. Kandane ya. Jane-jane kau Yeah.
Mas Deni iki awake dhewe karek ngenteni ya. Biasanya dhek iki nekani undangan. Ning kapan Mas Deni iki engko ngundang awak-awake ngene iki? Aku gak pengen diundang. Gak pengen diundang. Mandek sak nggon-nggon ae. Ya aku gak seneng diundang toh. Lah ya. Mas Deni, pun angsal calon dereng. Sampun. Alhamdulillah dereng. Ola kok ya ra payu-payu ke piye to, Mas? Priantune bagus, kendange yo bagus, wis apa-apane pokoke bagus. Ya tipung ki lah ya rong payu. Ya rong payu. Ndang golek. Tukang kibote? Ya rong payu. Pun ping pindho. Oh, ping pindho. Sapa wong sing ora jam. Ah, buka apa ya, Mas? Pokoke digawe dawa gak apa-apa. Karo bolo lho, Pak. Karo bolo. Di syuting DVS. Ki priyantone ingkang nyuting menika nggih tasik bujang juga. Bujang. Pandi ku kok cek bujang kabeh iki piye to? Pokoke kabeh krune saking Jawae bujang kabeh. Lah iya. Iki antarané rong rabi apa ora payu. Sampai tukang nyender lho ya bujang. Iya. Ya. Dilanjut nggih. Engko nak kira-kira ana rodok kesuwen busakne sing pas lagu iki ya, Mas. Busak. Sak pinten? Jene-jene kowe nang ndi? Tersebut. Oh,
Thank you.
Mas Yanto ingin sampun ngaturaken berkah lelagon Roro Jonggrang. Nggih. Monggo nih Mas ya. Mas lho nyanyi piyambak. Yeah.
Nun sewu aku ki mbok rasa diincang-incengi nyapa wis ora diuntung mbok incang-incengi isin aku kersane mlebu TV. Heeh, Bapak. Nggih. Mbok muga-muga kobong aku. Anyel aku lanjut. Wedang kledang kae sapa? Yeah.
aja ngincengnya aku isin aku. Pak gene diganti mboten sak ireng. Ora. Oh, nek ora bagianku. Lho, piye to? Kowe iki kekemoh nang kene bar manak barang. Jadi kakek lenggah mriku, cobi jenengan lenggah mriki sandinge. Enggak mau. Enggak mau. Sinten, kula napa jenengan? Aku wae. Kula nggih. Aku dak itu. Sinten to Pak Yusuf? Lenggah zaman. Semana. Panas ya bapak ini. Wes jan tenan kok. Moh plong, kowe bar manak. Matur suwun. Nggih. Mangkang anu dah wasa mawon langsung mereka Pak. Dalane mriki mbah sami kok menggok. Matur suwah nuwun. Kusir kula. Oh,
Sesepuh lo bobo den gulo, bobo kasun.